moji ana randa mangan ngarep omahku yen aku dheweke doya-doya saya yen ngerti aku ayo rene lho jagungan karo bapak supaya kira-kira umure seket pitu wis padha kaya yuswane iku apa karepe aku ra ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mundur kudu-kudu aja sing arep ibu Abdilala iku perso karepe sampe sawo ratine dipeleke atiku ayam koyo akate yen tak pikir aku kudu nyukir Selamat pagi, Jas. Selamat pagi Mas Petro, Mas Baton. Sepat. Selamat pagi. Piye iki Kalih kok sinten? pengen sepuh iki sing nenggani. Nggih. Oh, nyatane warga masyarakat kene iki berbudaya tenan lho. Ini sepuh sing kathah nenggani. Kula nggih salut kalih piantun mriki kok. Solid. Solid. Nggih, salut. Oh, salut. Kok kleru lho Mas, aku muni solid Salut. kok kleru sijine lho. Heeh. Siji lho lek ya lucu. Sisilmu sijem mergo sikon. Ya dikombako. Nggih nik anu ndang tawa ngadeg apa? Ayo ngadeg kok. Kanca-kancamu yo kangen. Kangen. Oh, sok tanggal 1 November dadi manten. Engko sing nyondro aku. Pamane iki percontohan bendeke iki ya kuwi mau sok nek dadi manten ben ra kaget. Ayo ngadeg kok. Ben ra kacok sok ben iki. Ngadeg kok. Wis sampean kene dicongor Mas Agung iki ben gak kaget. Ndang kok. Ndang. Iya yo ndang to, ndang. Kowe kuwi lho ndang. Kowe kuwi lho. Kowe tak uyohi lho ora ndang-ndang. Ndang adek. Iya yo ndang to. Adek kok sik. Adek kok. Ndang adek kok sik. Sandrane ndang apa? Sandrane temanten kakung lan temanten putri miyosine waka lenggah dampar dentok kinalepe sesotya pindha cantaka ingkang munyeng ngawang-awang. Nah, sok iki latihan lamu dadi nganten tanggal 1 November. Aku mau kono berarti ya. Ariwas kang wis piniji dina kang wis tumeka. Malah sik kaya malah metune drwa lho klompo kowe iki kok. Temanten kakung ingkang nami Bagus Puguh. Lawan temanten putri ingkang nami Roro Ayu Wirul. Cantuk cawung nggih menika balang-balangan bantal. Iya. Heeh. Temanten kekalih. Iki barang burung to. Temanten kekalih lumampah lor-loran ajeng dipun tanggihaken dening Yang Puja Baguk. Repepeh. Repepeh temanten kekalih Diwarai angel. Hei, Sempelane. temu. Temanten kekalih temu berhadapan-hadapan. Oh, alah kebacot iki. Aku wis Goblok. Nganten goblok. goblok ora mbok sekolahno. Repepeh Mas Puguh lawan Roro Ayu Wirul. Sungkem marang ngarsanipun adicoe walik goblok. Wale. Sing sungkem sing wedok. Wale. Ampek